Dedep didem prabawan ing ratri. Sosok doro semanjer kaworoyan tan kuciwo memanise. Manggep srinating dalu siniwaka sang yopro tasik. Kois kancik wancine kang goro-goro poro ponokawan ing kang samyo gegojikan. Ha memetri budaya Jawi. Datan kanton kang umiring kono kawan. Sini wasurabaran, wasumati, wiwin kucing. Aku posen di sarotan, harus tahu
bahwa kita harus berterima kasih kepada penonton Sriwedari pada malam hari ini yang telah jauh-jauh dari luar kota. Kok ngerti? Lah ngerti no. Lah masku nonton. Oh. Masku ono gini mbakku nonton. Iya. Semarang yo nonton. Pak. Nek Pak Semar jadi sumir. Oh iso. Lah masih yo. Lah yo masih iki kuwi kakange. Ora masih nek masih Semar kuwi sumir. Oh. Ya gini Semar jadi. Oh iya. Yo masuk. Masuk endi? Masuk tegese omonganmu iki klebu ngono to. Yo yo neh. Iki aku ki sakjana ngono yo pekewuh to le. Pekewuh apa? Pekewuh apa, Pak? Pekewuh iki nyumbang. Pekewuh kuwi mesti enek permasalahane. Ono. Lah ling dimasalahke iki apa? Penonton wayang Sriwedari malam ini adalah banyak budayawan-budayawan. Seniman-seniman kondang ikut melihat wayang orang Sriwedari. Umpama ta ora budayawan ning yo seneng karo budaya. Lah mulo kuwi. Mulo awake dhewe kudu apik. Kudu bergas, kudu semangat. Ora nek sing apik iki sing kepiye, bergas iki sing kepiye? Becik iki tegese yo sing temen-temen nyambut gawe sing tenang, sing semangat. Apa ki mosih kurang tenanan? Yo wis tenanan. Mung aku ki sejatine ngono, bapakmu ki mumet gagas putuku. Sopo? Anake Bagong ki lho. Lah anake Bagong opo? Lah kok njaluk ajar sekolah, sekolahnya kan online to saiki iki. Lah kok njaluk ajar bae, lah kleru to. Anakmu ki lho, Gong. Jaluk ajar aku. Lho nek kuwi yo akeh lumrahe nek aku dhewe yo repot, Pak. Lah ning pelajarane angel kok aku yo wong pelajarane angel to. Nek angel ra sah digandak. Wong kudu melu cawe-cawe kok. Bener. Saiki bayangno. Piye? Apa? Tantangan pendidikan saiki kudu pinter. Apa enek entuk tugas? Yo, kene bapake, kene aku, kene mbake. Yo. Munine piye tugase? Gambarlah segitiga sama kaki. Mudar. Mudar piye lah? Hah? Segitiga sama kaki ya garing gambar menggambar segitiga sama kaki apa angel apa? Angel iki ngon ngendi? Banjur aku gambar opo kuwi mau? Kowe kira mudeng-mudeng to? Tugase putuku anake Bagong kuwi. Oh. Oh. Menggambar segitiga sama kaki. Kuwi angel e. Angel. Oh, angel piye to, Mo? Segitiga sama kaki. Oh. Kuwi sing segitigane memanjangin sisine. Lek padha segitiga to. Iya, segitiga sisine padha kiwa tengen. Heeh. Alase sing cendhak kuwi sama kaki. Lah iya sama kaki to. Heeh. Lah ora angel mung ngene iki. Angel. Lah ngene iki kok apa? Piye to? Kowe iki ra mudeng ta? Mula kowe iki pinter kok. Iki mau kaki. Menggambar segitiga sama kaki. Mongko bapak mungkin duwe tangan komplit. Oh. Tegese sing nggo gambar iki ora kakimu. Piye to? Sing nggo gambar iki tetep nganggo tangan jenenge segitiga kuwi segitiga sama kaki. Enek segitiga siku-siku. Enek segitiga sama sisi iki sisine telu padha. Ora gambar segitiga karo kaki. Kowe ngopo kowe? Tak priksa 600. Apa ne? Apa? Piro? 600. Bener. Loh, piye to kowe iki? Segitiga menggambar segitiga sama kaki. Lah, kok ora apa iso? Yo iso to, Pak. Ora menggambar segitiga nganggo tangan sing ngomong sapa? Sing ngomong nganggo tangan sapa? Tugase kuwi dawuhe gurune ya kuwi Bulani ngomong. Pokoke menggambar segitiga sama kaki, Mbak. Kuwi jenenge ya jenenge bangune iki bangun segitiga sama kaki. Orang gambare karo rokor. Lah kok
orang nek tulisane menggambar dengan tangan. Ya pancen ora ditulis ngono pancen ki tugase ngono ya, Pak. Meneh. Aku kudu piye? Piro? 750. Ora enek jenenge segitiga sama tangan iki ora enek. Oh, berarti kudune piye kudune? Kudune. Nek pengertiane umum ki segitiga kae ngene lho, Pak. Sama sih ngene. Sing diarani segitiga sama kakek kuwi ki ora terus kok nganggo kakek iki lho, Dik. Oh, tetep kon gambar nganggo tangan. Jenenge bangunne ki mau segitiga sama kakek. Sesuk tak protese gurune. Loh, apa kowe gambar segitiga sama kaki dengan tangan tangan. Kowe aja ngrotes guru. Apa ya? Emange gampang dadi guru kuwi. Oh, guru iki angele piye to? Angele piye? Lah kowe apa iso nek dadi guru? Loh, iso no. Lah tak betheki guru. Yo. Mbahmu ya emnyah-emnyah ini mantan guru. Loh, em bae bapake dhewe mbane emnyah-emnyah ya. Rupamu lah rap, wis ora ketok bagus oleh. Bapakmu kan ra ganteng, Mas. Iya, iya, iya. Bapak ayo tak bedheki, aku bae guru ya. Yo, mani. Ya. Karek, sik, selamat malam Pak Guru. Kalau ada Pak Guru lewat harus menundukkan kepala. Ah, Pak Guru, ngono aku iso, Pak Guru, rawuh. Eh, Pak Guru rawuh. Guru rawuh. Enggak sih. Anak-anak. Selamat malam. Kowe mimpi to? Lah kure to. Lah Pak Guru rawuh malah sirahe di dopet nyanyi. Jarane kon dingkloke. Sing dingkloki kowe. Piye to ki? Sing menghormati kowe. Pak Guru lewat, hormat. Baleni. Pak Guru guru. Lu kok malah durang nyawang aku piye to ki? Hei, kowe iki nyawang aku. Nyawang baru hormat. Ngono. Lah ki mau piye anu? Lah kowe ngini, lah kowe ora nyawang aku apa aku demen? Pak Guru ya angel iki banget dawuhe. Wis saiki tak teki, wis. Piye piye piye. Ya Pak Guru. Anak-anak. Ya Pak Guru. Gareng. Ya Pak. Siswa Gareng. Nomor induk berapa? 1. Petro nomor induk? 008. Kuwi apa to ki? Ganol-ganol mapan iki apa to? Nomor induk. Oh, tak kira nomeran. Bagong? Piye to ki? Nomor kok nomor induk piye to? Lah, aku pas sing mbok meteng kanjane bapak ning Romawi. Oh, ki mau nduk guru Romawi. Oh, iya iya iya. Padha mau. Saya sebagai guru mata pelajaran matematika. Oh, pelajaran iki matematika. Matematika iki. Ilmu ngene matematika iki to. Matematika. Ilmu pasti. Pasti. Gareng. Apa, Pak? 1 tambah 1 berapa? 0. 1 tambah 1 iki bahasa Indonesia loro iki basa Jawa. Oh, iya. 1 tambah 1 berapa? 2. Petro, setunggal tambah setunggal? Kalih Kromo. Bagong, setunggal tambah setunggal? Ek. Ya Romawi meneh. Angel. Ulangi, Bagong. Kamu itu dari mana toh? Manusia dari mana? Eh? Eh, kamu Pak. Kowe iki nek bodho aja nemen-nemen lho, kowe bodho tenan. Ulangi sing bener. Ya, siap. Gareng. 1 tambah 1? 2, Pak. Petro. 1 tambah 1? 2. Bagong 1 tambah 1? 4. Muni yo, kowe muni yo. Ngopo? Kowe iki muni yo, 1 tambah 1? 2. Bodoh weh. Ya wong bodoh, aku wong Romawi kok ya. 1 tambah 1? 0. 1 tambah 1? 2. 1 tambah 1? 2. Bodoh. Ora kreatif. Kowe tiru-tiru Petro. 1 tambah 1? 2. 1 tambah 1? 2. Ora kreatif. Kowe bodoh, mulo bodoh tenan kowe. Petro, contoh nang. Contoh. Karek.
Siji tambah siji? Loro. Satu tambah satu? Dua. Satu tambah satu, dua bener. Petro, satu tambah satu? Sebelum tiga. Aku ganti lah di guru. Eh? Aku. Wae guru. Oh. Ya ampun, monggo. Wae saya dari guru. Wah tak ajar saya nyoba. Sidik-sidik ajar. Ayo apa-apa sekali-kali. Wae nyempak gitu. Usok. Bapak guru karet. Disapa dulu bapak guru. Nyapa, nyapa, nyapa. Sungkem lo, sungkem. Sungkem. Selamat malam bapak guru. Sungkem. Aku guru itu bapak guru. Sungkem ini. Wae sungkem. Ya kan kurang tempat aku ini. Wae sungkem apa? Kowe sing ketemu Pak Guru. Kosok ngure tok sungkem siap grek Pak. Ngono. Wes tak kei wes. Ya Pak Guru. Ya Pak Guru. Wali Kota Solo sapa? Kecil FX Rudiatmo. Patih Majapahit. Gajah Mada. Tukange Prambanan sapa, Go? Ayo, sunat. Walat karo Pak Guru. Balen iki, balen iki. Kowe iki iso jawab apa ora? Ka jawab ora iki. Balen iki, balen nak, balen. Kowe iki iso jawab apa ora? Tukange Prambanan Pak Guru tanya. Balen iki. Balik kota Solo sapa? Lagi hukum ya ngono. Ya ya terus. Ya balen. Ngono-ngono. Balen iki balen. Jawab iso. Balen. Balik kota Solo sapa? FX Rudiatmo. Pate Majapahit. Gajah Mada. Tukange Prambanan. Sopo? Ora iso. Ora iso. Bodho meneh. Ora tau, Pak. Petro, Petro. Tukange Prambanan. Ngerti gak kowe? Mbah Wiryo. Bener. Semar, semar, semar. Heh? Sopo? Mbah Panut. Bener. Aku gak ngerti. Iki ora trimo yang bodoh. Ganti guru. Kok ora gawe. Ora ngerti aku yo wis tau. Oh ya guru. Mau wis IPS wis. Saiki ukuran berat. Ya. Murid Semar. Semar. Satu on ada berapa gram? 10 gram. Kowe 100 gram. 100. Pinter. Pinter. IQ-ku ora bedos. Yo yo yo. Akine Semar setengah basa. Satu on ada 100 gram. 100 gram. Loh, aneh lo salah dulu kan enggak sempurna manusia. Ya ya ya. Oke oke. Murid Gareng. Ada apa Pak Guru? 1 kilo ada berapa on? 10 on Pak Guru. 100. Pinter-pinter salaman saya. Oke, Joni. On gram on waste kilo waste ya. Murid Bagong. Iya Pak Guru, selamat malam Pak Guru. Berarti candi Borobudur piro kok? Lebih dari 20 on, Pak. Pak, 20 on itu jimpet di sini. Ora, kowe iki ngerti ora? Ora. Jadi Pak Guru. Orang ngerti. Ora ngerti jawabane opo? Ora ngerti. Ora ngerti ya omong saya enggak tahu bodoh, Pak. Ora ngerti ya. Teko Romo Semar. Murid Semar. Iya, Pak Guru. Beratnya Borobudur berapa tadi? Aduh, ora umum. Tol. Berarti ora umum. Lah. Temen ngopo? Kok aku dibaleni? Berarti berat sing kanu. Berat candi Borobudur pira Bagong? Agak banget teni. Banget teni. Ramu ni ramu. Rata ramu ramu. Ini kan ini lah kreatif. Jadi aku Pak Guru. Oh iya. Aku murid. Murid. Jeleng tenan Pak Guru lah jontet ada tak Pak. Iki malah ndang untuk nerontok indang bener. Siap. Iya. Iya cara-cara. Pak Guru kok malu sih? Acerewet. Iki ame bales apa kayak pertanyaan? Siap. Iya. Yo. Lulus kan? Lulus. Sudah lulus. Ah matane kira oleh yang ngelak jenjen. Maju. Maju. Maju.
olahraga. Olahraga. Sekarang olahraga. Olahraga apa, Pak Guru? Hah? Olahraga apa? Nek bal-balan kae basane Indonesia apa? Kesebelasan. Sepak bola. Sepak bola. Yang ada di lapangan itu namanya kesebelasan. Betul. Jumlahnya berapa? Ya, jumlahnya otomatis 11. Jumlahnya berapa? 11, Pak Guru. Keliru. Loh, kelirunya di mana? Jumlahnya 15. Loh, kok bisa, Pak Guru? Lah, jangan belum dihitung. Loh, musuhku demit di sasa MC nih datangnya
disiplin ilmu pencak silat, capoeira, jiu-jitsu. Disiplin ilmu yaitu gelutan. Ya, sekarang ronde pertama. Oleh Madonna sebagai mulai let's get it on let's get it on yes apa jadi mulai yes ready let's get it on ready let's get it on kopejo balik let's get it on let's get it on oke lu tahu apa masih berani sudut barat masih berani let's get it on kita tampilkan sebelumnya Madonna lewat ronde kedua. Perkelahian. Siap. Lanjut. Pemarah itu akan cepat
Bagaimana? Oh, celaka. Lah, aku harap nganten ini sopa. Aku ingat ya orang pinter. Tapi juga mau nganten ini, dok lho. Aja emosi. Loh, karena ya endong ini kok. Dok, ini kono, nyewon. Ayo. Ini harapan. Mas, nyewon sindian, mas. Kok nyewon sindian, harap diapa? Ini nyewon di gendingan ini lho. Yuk, saya nyanyi, anong-anong kong. Ya, namanya ngomong, kayak nuramu ngomong-ngomong ngaruh. Iki wis ngomong, wis ilmu pengetahuan, wis olahraga. Tinggal kita menampilkan tarian dan suara. Ayo. Oke. Namanya ngomong ya. Sengit di. Semangat. Anane aksoro Jawi. Ayo. Kaya sing ngono. Ayo, wis terus. Terus kene lho. Aksara Jawa iki mau piye? Tinggalane aji saka Tosowolo. Ana apa iki to? Ado tosowolo. Basa Jawa. Katelumo go potongo. Kaping pat podo jonyo. Bang,